sowan kula ing ngarsa niki mugi andadosna suka lelipur ing penggali lelipur mring para warga cekak aos kancane akeh. Aku gak betah kipase, Mas. Lah ngopo? Hah? Adem. Adem. Ya wis rada mundur sithik gak apa-apa. Nah, kene ya Allah ayeme anding wong wedok ayu. Umur aja tuwa dhisik. Geger apa ora karo bojomu sing nang omah? Ora, Nduk, nadyan di streaming bojoku gak mungkin iso nonton. Lho kok iso? HP-ne tak gadekke. Heeh. Nggo sanggup poso wingi kok. Kaya srekoso tenan-tenan. Witekna kok ya. Pun beres engko disuwanke Radharana. Nggih. Ayo Nduk diaturke. Eling-eling jamane semono nalikane isih padha tresno kowe janji tresno salah kasih biasa iki rambok repe ora nyono
Rahayu Matur sembah nuwun Kang langgam Mas. semu